Iya. Ngono ya Mak, iya. Nek le ayu ya ayu, nek dandan. Oh. Lah kok nek dandan? Nek ora dandan aja nyawangno. Lah napa nek wonten dandan? Delok wenek. Kok nek wah wis awake ra. Ya mergane jenengan bendina weruh ya. Oh, mergo bendina weruh kuwi. Nggih, nek arang-arang weruh ya paling ora nek. Ya arang-arang sing weruh barang ya aku ya nek kok ndelokke. Iya. Nek rai rak bendina weruh. Nggih. Lengen bendina weruh. Nggih. Sikil bendina weruh. Nggih. Kaya to, geger kan arang-arang weruh. Ya iku ya nyatane ya geger kok. Aku nek kon brangkang rak wis kari nukokke kursi to nak. Wis kaya meja. Heeh. Ya ning ora apa-apa ya nyatane akeh sing tresna kok. Lah iya. 300. Senengane kok ngundak-undake ora. 300.000. Heeh. Lumantar rekeninge Mas Indra Sanjaya. Ya. Ora apa-apa. Karang saiki ana WA iki nyilakake aku kok nok. Iya. Kok nyilakake kowe. Ya biasane nyuwun lagu iki liwat dalange saiki lumantar WA. Terus wis iso transfer langsung ae ora mampir nggone awake dhewe. Ya. Guntingku nganggur iki. Ya ora apa-apa ya Mak. Kabejane dhewe-dhewe rezekine dhewe-dhewe. Pancen ya ngono nok. Ya. Iki sinden 10 iki ya bakal migunani kabeh. Wis pokoke engko sak uni-unine. Ya. Kabeh kudu muni nok. Ya ora entuk nggon limbukan ya engko sesuk-esuk gebuki rak muni-muni. Ngawur wae ora. Njur apa-apa njur anarkis ora. Sembah nuwun Mbak Agnes ki mau. Ya. Ki le nderek aku wis kelas 2 SD. 2 SD wis melu nyinden. Nyinden ning jaman semono aku cek nganggo musik-musik, nganggo keyboard, nganggo kendang dangdut, nganggo bass. Nyanyine lagu-lagu dangdut, lagu campursari. Ya, saya suwe tak didik iso dadi sinden, iso gelem nyinden. Wah, senengku ra jamak-jamak. Ngono ya, Mak. Iya. Mula kudu ana tunas-tunas sing pancen kudu mengganti sing sepuh-sepuh kono. Ya, pancen bener ngono ya. Dibacutake. Ya. Saiki genti Mbak Tatin. Ya, Mbak Tatin sik kepareng jumeneng. Monggo. Iki ana layang tiba meneh keri no. Saking Bapak Siadi saking dusun Samban pengen nyekar tembang Caping Gunung. Aja dipleroki, matur suwun. Oh iya. Saking lereng Kendali Sodo gunung. Wah, ngendi Mak? Embuh aku ya ora dong. Saka Kendali Sodo iki apa Trayanoman sajake. Nek critane ya Sumawana nek ora kliru lho Nok. Iya, daerah kono. Dhuwur kono ya. Ya tinembang. Sugeng dalu. Sugeng dalu. Wah, ya iki kejaba Elisa ya iki sing lagi viral Nok. Iya. Napa? Mbak Tatin iki. Yang menggemaskan. Hah? Yang menggemaskan. Oh, tenan. Aku sing juragamu dhewe pengen napuki kok saking gem. Jenenge ora gemes nek ngono kuwi ya. Lah piye? Lah wong gemes ki kadang kala sok nabok, sok njiwit, sok nendang ki mergo gemes. Lah nggih, lumrahe ngenten niku to. Kok napuk? Lah ya saking gemese ro lambemu kuwi lho nek dong kanu fragmen ketoprak jan. Aku kedhe piye? Iya. Jane ya ora apa-apa, jane ya ora apa-apa ning saking dhek pinter le mendramatisir dadine ya penonton ki kadang kala sok katut emosi. Iya. Ngono ya Mak. Iya. Nek le ayu ya ayu, nek dandan. Oh. Lah kok nek dandan? Nek ora dandan aja nyawangno. Lah napa nek wonten dandan? Delok wenek. Kok nek wah wis awake ra. Ya mergane jenengan bendina weruh ya. Oh, mergo bendina weruh kuwi. Nggih, nek arang-arang weruh ya paling ora nek. Ya arang-arang sing weruh barang ya aku ya nek kok ndelokke. Iya. Nek rai rak bendina weruh. Nggih. Lengen bendina weruh. Nggih. Sikil bendina weruh. Nggih. Kaya to, geger kan arang-arang weruh. Ya iku ya nyatane ya geger kok. Aku nek kon brangkang rak wis kari nukokke kursi to nak. Wis kaya meja. Heeh. Ya ning ora apa-apa ya nyatane akeh sing tresna kok. Lah iya. Ayo Tin, nembang. Ya. Napa, Pak? Iki ora njaluk-njalukan sawer-saweran lho, ora ana sawer nang kene. Mboten. Ndak kowe to. Titik-titik njaluk dit, njaluk dit kok nembang njaluk dit. Iya. Lah ono kok. Ana endi? Nek pas ono. Ngene Agnes ditransfer, nggone Elisa diulungke dhewe karo Pak Wakil Bupati. Nggih. Iya. Ayo kowe nek arep golek saweran kono medun panggung ider kono. Engko besek. Ayo sinten ya sawer.
karo nyanyi. Iya. Ora kok njur masrahke aku. Ning kene ora ana. Wondene iki ana iki mergo ana tulisane ngisor kagem Pak Dalang. Ya. Oh, kagem Pak Dalang. Lah iki Pak Dalang nggih purun. Lah ya wong diparingi kok. Lah nggih Nek tak tolak engko nyepelekke kagem Pak Dalang ora sudi ngono. Wah, dudu meh. Nggih mboten ora sudi ning mbok dibagi-bagi karo anak buah ngono. Nek cukup tak dom. Ha iki mung 200 ki dido wong 10 entuk pira? Ya nggo kula tok. Wah, ya aja kancane Mary. Engko nek ana sing munggah maringi dhewe ya kuwi bejamu. Nek ngene iki tak dom ndak do Mary. Ya. Ya nembang apa kowe? Lah enten pamundutan apa? Sementara iki jenengmu tidak tertera di sini. Iya, tapi maksudnya pemundutane napa lagune? Ora werna-werna. Ana apa jenenge iki? Gerajakan ana. Ya. Gerajakan wae Mbak Ayu nggih. Oh, Caping Gunung ana. Ning iki Bapak Siadi iki kaparange arep nyekar dhewe jarine. Pengen nyekar piyambak. Oh iya. Oh nggih. Kendel kok iki ras diterke wis nyekar dhewe. Sakniki napa mengke? Sop bisa kowe sikik engko bar iki Pak Siadi kuwi. Ya. Kula riyen. Apa? Gubuk nggih. Apa? Gubuk. Ya ini kok ngalah ngejak bubuk. Wah, gubuk asmara kok bobok lho kupinge. Oh kuwi. Kurang ajar to kuwi. Kupinge ngopo? Aku mengarep nekke budheke ndadak. Ya nek kerasa ya ora apa-apa. Aku ora muni budhek lho. Ora apa-apa. Jenengan tok sing muni budhek padahal aku ora muni budhek lho. Ora masalah. Iya. Aku ki nek karo sindan tok nek apa-apa ki ora masalah. Sing ora trimo sing momong. Sing ngomong sapa? Mbah Mul. Mbah Mul iki pundi? Ya sak omong-omong aku sing momong ya ora tepung kok. Iya, apa dadak kenalan terus sing momong ora. Iya. Sindan aku nek dalang ki gampang lara. Kula ta? Kandhane. Kula ora ngunekke lho, wong nyata wong muni gubuk kok bobok. Kuwi jenenge apa nek ora budhek? Nah, kuwi jenenge ya ngunekke to ngono kuwi. Lah ngene apa jenenge? Ya budhek tak akoni. Tuli. Selip ling ngrungokke selip ora perkara budhek. Ya. Nggih, selip, kupinge selip. Wis penok ra apa-apa, diterima-terimake. Sing ra trima sing ngomong. Mbah Mul. Mbah Kasan. Malik meneh. Sing ngomong kok akeh men, ya. Nggih. Gubuk ya kena wis gek omong. Ayo kok nek enggak di banting ambiar. Kuat apa piye? Kuat apa banting aku? Kuat. Ambok ping pindhone kowe nek kon banting kaya ngono kuat aku. Ora kuat ya tak kuat-kuatke to ya. Terus arep ngopo nek dibanting? Ayo banting ambiar ya wis mung dibanting tok ngono. Arep ngopo-ngopo ya ora wani kok. Kasus malah. Mergane ngapa? Ya banting. Mulai ya. Ya. Nyingkar nyingkur wiwitane nyingkar nyingkur lingsir. Oh, mripate plorok. wong kleru kok. Ha apa bener? Lingsem. Nah, Kok lingsir. mau kupinge saiki apane? Cangkeme. Tak akoni wae ora apa-apa. Aku ora muni lho. Ya ora muni ning arahe ndonoe kok. Lingsem yen mutan neno Sesawangan. kleru meneh. Ya sakaremu wong aku rapal kok. Aku ki ping benerke larase. Lelampahan kang kawuri Ya. Tresna
tresna tulus nadyan ing gubuk asmara nano mangga ya yen liwat aku kelingan gubuk kae biyen
ngenteni apa? Alhamdulillah nang sing nyawet. Endi? Niki? Oh ya syukur. Ya kuwi jenenge bejamu nang kono kuwi. Nggih, matur nuwun nggih Pak. Waos saking sinten mboten ngertos. Pokoke matur nuwun. Ya, lemah teles Gusti Allah sing bales. Nggih. Heeh. Lemah teles. Apa kuwi? Jeblok. Ya, lambene lambe elek to. Ora gelem matur nuwun kok malah ngunekke jeblok. Sing jeblok kowe kuwi. Iya. Matur suwun Mbak Tatin. Heeh, iki mau pres. Iya. Mbak Ayu Purwalestari dipun suwun supados nyekar grajagan. Ya. Monggo diaturake. Monggo Mbak Ayu. Yo. Ayo digayengke apa kalah karo tukang duduk sumur kowe. Ya. Grajagan Banyuwangi, Grajagan Banyuwangi. Iya ya, Mak. Nggih, Pak. Heeh. Kok suaramu kaya ora metu to? Napa? Kok suaramu kaya ora metu? Lah niki pun metu. Oh ya wis kok mau le muni nggih iki kok mengosi kek ning ra ono suarane. Metu nggih, Pak. Ya wong Kemayu ki biasane sok ngono kuwi. Iya. Kemayu. Heeh. Ora usah, Bro, ora usah tok pikir sing ngunekke ming bojomu dhewe kok. Iya. Mboten napa-napa kula niku. Ah iya wis. Sajake wis ra seneng karo kowe. Ciri-cirine pripun nek mboten seneng niku? Ayo ngelokke mbok bojone dhewe kok Kemayu, aleman ngono ki. Oh. Wis ra patek seneng balik. Nggih, napa niki, Pak? Gerajakan kok. Gerajakan. Ya, bawani nganggo gelang alit ya ora apa-apa, monggo. Nggih. Ya. Mambiat mayun paman. Niki kula angsal saweran mboten? Sementara iki lho ngono. Dereng. Iki saka Piyai Klaten. Ya, Mas Tristianto. Oh ya, wis kirim 1,5 juta. Oh ya. Nggih sinten? Nyuwun gending pepeling, Bos. Oh ya, Mbak Ika. Wah, bejane Mbak Ika iki. Ya 1,5 juta ki ning kene ana tulisane ya 200 nggo Ika. Sing 1.300.000 nggo aku. Oh ya. Lho kok akeh banget. Apa? Kok kacake adoh banget. Lah sing piye wayangan ning kene sapa? Rak ya aku to, Ika rak ning panggungku apa Ika nembang dhewe ning lapangan. Wah, kejam. Piye? Kejam. Ayo ben kowe iki nek ra dikejami ya aja ngeyel. Yo. Sawarane gending belam biangan kita iki wis bendina ning kok kaget nggih Pak. Sapa? Kula. Oh aku kowe bendina sok kaget kok. Soale ora ajeg soale. Marai deg-degan lho. Lah yo, lah nek ciri khase Banyuwangi ya ngono kuwi. Bleh ngono. Soale sing kakung biasane bengok-bengok. Belambiangan, belambangan. Ruang bleh tatu ngono. Ah. Tatu. Yo. Nyarambiai. Aku nek ora ati sabar wis do tak potongi kok bayare. Lah piye? Lah kowe ngeramatke aku njondel lho iki mau. Kula weruh mboten niku. Apane? Mboten njondel ki. Kaya ora weruh kowe. Aku ketoke meneng wae ning ana nggon-nggonan sing njondal-njondel.
Panggen pundi niku? Ora usah tak duduhi. Noswan tara kaget tenan aku, Pak. Ben pembalasan kok ya. Iya, aku mak teratap tenan ya. Mianyu wangi lor lan kidul halas angker kang kalim lim Belambangan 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 ya. Ya. aja takon sesaseneng kang disangga Tanah India tanah India gumel yaring gumel yaring taman Sarinuswan tara tara ya. Mangga gerajakan dipun aturaken. Yuk.
Bisik-bisik semayangan Matri janji urip bareng aja lunga sik. Aja lunga sik, pamundutan saka iki, Pak. Sapa iki mau sing anu Pak ngabehi Raden ngabehi Marsudiyana. Ya, lho napa? Randha Kempling. Kuwi lagu duet. Didueti karo bojone dhewe no. Ya. Ayo Mbak Mas Kiswan, ya. Jumeneng ora ning kono kok ya. Ya. Nek dikon duet karo bojone aras-arasen nek karo Ika senengi ra jamak-jamak. Iya. Ayo semangat karo bojone iki semangat. Iya. Kok menjap-menjap. Nah, sajake sing ikhlas. Sing ikhlas. Senyum dong. Jegadul cangkeme. Ayo. Iya. Nyambut gawe. Piye kok meng mlirik ngono? Karep kula ku ya isih beda ngono lho, Pak. Sik beda piye? Ya mboten kalih niki terus. Bosen. Ora. Heeh. Bosen ya? Hah? Enggak. Lah karepe karo sapa? Nggih pun kalih niki sakanane lah. Sakanane. Lah arep karepe karo sapa? Karo sapa karepe? Karo sliramu wae diajeng. Ngapusi. Ya wis le duet ungkur-ungkuran ya ora apa-apa.
Kira-kira ra cocok. Semangat. Ya semangat. Sinten sih? Rondo kempling. Oh nggih. Kok ketno kosong to, Pak? Kosong ya ora apa-apa prihatin. Ya kadang-kadang iki ana apa-apane ya awake dhewe labuh budaya, Bu. Labuh budaya. Labuh budaya. Ndak seneni Pak Doyo. Yo, besok gampang, maringi sesuk nek. Kowe nek arek aku Beres. beres. Yo, monggo didadoske iki panulan saka Pak Ado-ado saka anu lho. Kecamatan Mijen Kota Semarang. Wah, alhamdulillah. Mijen ki ngendi? Ya wis daerahe kono pokoke. Sak kidul Simpang 5 terus. Ngawur. Ayo ngawur. Ngawur Simpang 5 wae radong kok kowe iki. Iya, belum tahu tekan Simpang 5 kok. Iya, mengerti tembange. Heeh. Yo, mangga Mas. Ndak pundi nonong ning Pundi Mbak Ayu badhe tindak pundi dingaren tindak dhewe ora numpak taksi dhewean apa ora wedi gaspol gas yo pundi bayu pada tindak pundi dingaren tindak dhewe ora numpak taksi dhewean apa ora wedi timbang nganggur kula purun kancane belanja ning pasar pae. Wale, aduh wale. Apa penting? Wale. Anting-anting. Awan-awan lunga belanja ning pasar pae. Kowe. Prawan rondo buatku, apa penting? Kacau kabeh. Ora kacau, aku sing marahi kok ya ora apal kok kowe ora. Kuwale, Mikir Pak. apa nganti kleru ki? Mikir apa? Mikir apa? Mikir Kok mergo pasangane ora cocok apa piye? cocok. Jos. Iya. Pun niki Wis, heeh. estu. Walah iki kok dadi bareng arep rampung limbuhan kok malah layange ting telotok teko terus ki. Ya, ora apa-apa, Mak. Nyuwun lagu saking muda-mudi Taylor apa Taylor? Ya, Taylor. Ya, RT 02, RW 02, Rawa Bajul. Oh iya. Nyuwun apa? Nyuwun lagu ngimpi. Ya, mau ya ana sing nyuwun pepeling lumantar. Ya, alon-alon no. Ya. Wis jam 1. Wis ora masalah sing penting lakone rampung. Ha iya. Ning kono sing ora seneng. Lah iki mergane aku wis matur to. Engko ora nganggo gara-gara lakone we pono kawan metu.